Sik bola. Iki jane enek lowongan kerja neng luar negeri kono. Ning tak gagas-gagas sih sepisan adoh. Ya nek bayarane jane ora maido. Ning nek skile do kaya ngene apa kira-kira iso ngimbangi aku. Lah wong zamane sekolah biar kadang ora tekan sekolahan, gur nongkrong nek ngebuk soalnya udat yang sekolahane jarang. Lagi ora bersaing ro kaya ngene iki lho bola. Piye nek menurutmu? Iki skile luar biasa. Yen jane aku saiki yo getun. Dek mben kenapa ora belajar sing temenan. Bareng nyelot gede saiki nonton wong skile kaya ngene iki dadi minder apa lah. Apa yo kira-kira kabeh kaya ngene iki yong luar negeri kono iki. Ya nek kerjanane ning kebunan ngono mbone cek nyandak tenaga iki lho. Ning nek kon nututi kaya ngene iki lho. Lho skile kaya ngono. Dia ya mumet wong ibaratnya ngetok rumput Jepang ora rapi ya. Cek jebring iki lowongan akeh aku iki dibal-bal kayak kon mangkat wae. Ning tak pikir-pikir ki ya jane abot no. Ngetik jane ya iso aku ning ora kaya ngono kuwi. Nek pemokon kerja kok ngene iki ya tenaga ra mampu. Gur kon ngarit wae iso. Pemeneh nemplek-nemplek iki botoh aku jane ya iso. Ning ora ngene iki carane kok beda. Iki njaluk pertimbangan karo kowe iki kepiye iki bola. Sing kira-kira iso ngekeki solusine. Aku getun biye ora belajar ket biye sing temenan ngono lho. Ora gur tongkrongan ora gur udat nglintang-linting ngono. Iya aku nggumun bola karo wong-wong kono iki. Kaya ngene iso dadi luar biasa. Tak tunggu masukanmu ya bola, komen ya.